Ki ngapa lho, Mbak? Iki lho ndelok berita corona. Corona ki apa lho, Mbak? Corona kuwi virus berbahaya sing iso nular. Corona ki cilik apa gede, Mbak? Yo cilik to, Dik. Sakit cilike nggak iso didelok kanggo mata. Lelak ra iso didelok kok ngerti lek kuwi virus corona. Ayo. Yo ngangge alat lho, Dik. Kuwi iki sing ngerti yo dokter-dokter. Lah ngapa lek dokter lo ra dicekeli, Mbak? Adikku sayang, sing ayu dhewe, sing pinter dhewe. Sing penting awak dhewe iki rasah mikir. Penting awak dhewe iki manut anjurane dokter-dokter karo pemerintah. Ben viruse kuwi ora menyebar. Kek, teko Mbak sing ben dino ndeloki berita virus corona. Apa? Lek den ora kena corona 19 ki piye? Ya, manut sing pokok, manut pemerintah, manut dokter, supaya iso mutus rantai penyebarane, ngono lho. Lah lek rantai iki pedhot ora yo malah mlayu-mlayu viruse. Sing penting awake disiplin. Disiplinnya apa, Mbah? Siji nang omah wae. Loro cuci tangan nganggo sabun. Telu maskeran metu ngono lho. Oh, ngono to, Mbah. Ngerti apa ora? Oh, iya ngerti. Cynthia, tangkang warung dhisik, Dok. Yo, sampean melok ora, Dek? Melok lah. Ayo lek melok ke maskeran. Ayo Kak, Dek. Dek, Mbak. Tapi aku isi, Mbak. Ya isinya apa?